Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa anzil alaina al-maq'ada wa ilmikal muqarraba indaka wa inda rasulika sayyidina Muhammadir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alimna birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal qurama wal fudhala para alim para ulama, para kiai, para penyai, para sesepuh ini sepuh ingkang tansah kula ta'zimaken, wabil khusus seluruh jamaah Masjid Uki Barokah ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Tiada ucapan yang indah untuk kita haturkan kehadirat Allah selain daripada muji syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan sami masih ditakdirkan istiqomah duduk di majelis ilmu menika kanthi keadaan sehat walafiat. Rahmat salam semoga tetap terlimpah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya mugi-mugi sing hadir wonten majelis menika lantaran lungguh panjenengan, lantaran istiqomah panjenengan, beto barokah wonten keluarganipun panjenengan, beto barokah wonten putra wayah panjenengan, sehingga dipun paringi barokah uripe, barokah rezekine ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah. Jaluk direksa kalih Gusti Allah, uripe direksa kalih Gusti Allah, keluargane direksa kalih Gusti Allah, awake dhewe direksa kalih Gusti Allah. Wong niku lek ten pangreksane pangeran, orang niku lek wonten lindungane Gusti Allah, stop penak-penak panggan. Tapi wong niku lek adoh kalih pangreksane Gusti Allah, adoh kalih perlindungane Gusti Allah, dilalah nglakoni apa ae rasane sok ya. Dilalah barokahe kurang. Masya to duwite akeh nek gak nek jero pangreksane Gusti Allah urip niku rasane ndak penak. Tapi senajan to urip niku cukup, maksudnya cukup arepe tuku tiket pesawat cukup. Arepe turune hotel duwite cukup. Senajan to cukup. Tapi nek kalih Gusti Allah direksa, barang niku penak. Ora susah. Mboten susah sama sekali. Makanya bahagia niku mboten enten ta'alluke kalih bondo. Wis to. Kula percaya niku. Bahagia niku mboten enten ta'alluke, mboten enten hubungane kalih bondo. Senajan to kadang bondo dadi sababiyahe wong bahagia. Lek satu-satunya yang jadi sababiah orang bahagia bondo. Berarti wong niku nek gak sugih ra duwe bahagia. Tapi nyatane akeh wong niku iso guyang-guyu. Padahal ya mung ngecom kopi karo bojone guyonan lho guyu iso. Nah, niku mboten enten istilahnya corok bondo kadang gak kepikiran blas. Makane bahagia niku lek wonten pangreksane Gusti Allah. Niku keyakinan kula. Paling penak ngoten niku.
Lah bondo niku salah satu sababnya, hanya salah satu. Sebagian tok, sebagian kecil. Mungkin seper 10 nopo pinten. Mboten enten kira-kira. Wong niku kadang cethuk anake mulai sekolah ngono iso guyang-guyu. Gara-gara anak iso guyu. Makane auzubillahi minasyaitonir rajim sunnah awake dhewe lek maca Quran disunnahne maca ta'awud sekaligus kanggo ngelekne awake dhewe auzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minasyaitonir rajim saka setan sing dirajam. Mergo awake dhewe gak lepas saka intayan setan. Wong niku kadang nek senenge kelacut akhirnya setan sing mlebu. Rumangsane bondo tane dhewe, rumangsane. Makane lek dijaluk sumbangan kadang waras-arasen ngetokne. Mergo rumangsane bondo tane dhewe. Padahal hakikate bondo niku sing digawa mati sing disumbangi. Percaya mboten? Percaya. Makane awake dhewe lek wis dipendhem ngoten niku la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhiruna sa'atan. Weh niku wong niku lek urusan pati ora kena disusu-susu ya ora kena ditunda-tunda, ora kena disusu-susu ya ora kena ditunda-tunda. Berarti piye ya sing penting awake dhewe tata-tata siap-siap dijaga imane mulai sakniki sampai benjing awake dhewe kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Lungguhe awake dhewe ten majelis ilmu lek di ngapura dosane kalih Gusti Allah ya muga-muga oleh kawelasan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab lek nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, bentuk nyebute ten Gusti Allah niki salah sijine ya zikir, salah sijine ya ten majelis ilmu, salah sijine awake dhewe ngenyangi perintah Gusti Allah. Niki bagian daripada zikir, bagian daripada nyebut-nyebut asmane Gusti Allah. Dadi nek awake dhewe nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, napa to sing diharapkan? Apakah dengan kita niku ibadah tenanan terus bar ngono lek wis ibadah terus sugih? Nyatane yo akeh wong gak ngibadah sugih lho pirang-pirang. Mau sampean getun pau salat bedino gak sugih-sugih. Lah nyatane nggih mboten. Kathah tiyang niku mboten salat tapi sugih. Sawalike sing salat cowok-cenduk ya wis ngono wae. Yo, makane awake dhewe niku nek ibadah, lek nyebut-nyebut asmane Gusti Allah sing dadi tujuan. Kawelasane Gusti Allah, maknane napa kasih sayang Allah yang diberikan kepada kita. Ketika kita masih hidup di dunia, iso dadi asih benjing ten akhirat, maknane barokahe dadekne penak uripe ten akhirat awake dhewe. Kita di dunia niku diberi kasih sayang oleh Allah, dimanfaatno sing saapi-apike. Mungkin nek pun ten akhirat iso dadi asih Gusti Allah, diparingono rezeki sing akeh. Nek cara basa Blitar, nek cara basa Jawa Tengah, Jawa Barat kan ya dikasih harta yang banyak, sangat banyak. Ngono to nek basa Blitaran dikei bondo sing akeh une pira. Nah, niku lek pancen dadi asih Gusti Allah. Bondo nek donya ndadekne panjenengan ayem, ten akhirat ya ndadekne barokah. Sing digoleki kuwi. Makane sampeyan eling-eling tenan. Lek awake dhewe nek donya ki kok ora patek iso wayem tenanan. Jajal digraito. Dimuhasabah, kira-kira gak pase ning ndi. Lek sajane enek sing kurang pas, lho awake dhewe pendak malam Rebo lho lungguh ngaji, mosok to gak dibenakne. Kan ngono. Lek wis bondone lek nata pas, tasarupe pas, kira-kira ngibadahi. Lek ngibadahi rong pas ayo didandani bareng-bareng. Wis aja biji liyane, sampean biji dhewe awake. Aku sing kurang pas ketok iki. Aku sing kurang pas ketok iki, didandani dhewe. Salat suwi. Engko awake dhewe apik gak ro, gak krasa.
Penake ngoten niku. Nek awake dhewe mbiji wong liya, ku biasane ketoke malah elek tok. Nah, awake dhewe ora mundak-mundak apik, tapi malah mundak elek. Mergo apa? Gampang nyateti wong liya. Makane iku yang perlu digarisbawahi. Pun. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin alladzina wong akeh orang-orang alladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina orang-orang yang beriman walam yalbisu imanahum dan mereka tidak membungkus iman mereka bizulmin atau mereka tidak mencampur iman mereka dengan kesesatan. Ulaika lahumul amnu, merekalah orang-orang orang-orang yang aman. Wahum muhtadun, dan mereka orang-orang yang mendapat petunjuk. Jadi nek awake dhewe wis yakin kali Gusti Allah, sampean gondeli tenan niku. Sampean pegang betul, sampean lek wis duwe keyakinan Allah niku maha segala-galanya. Ojo sampai panjenengan niku mengu pikirane wis pokoke bali ten Gusti Allah. Bali ten Gusti Allah. Nggono ana kekuatan sing dahsyat sampean sampai kagum, sampean kudu nduri. Bener iki kekuatan dahsyat. Ning ana sing luwih dahsyat yaiku Allahu Rabbi. Carane ngoten. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi. Kaya mengkono wi mang lho. Begitulah hujjah kami yang kami datangkan kepada Ibrahim terhadap kaumnya. Niki ceritane Nabi Ibrahim niku kan diwingi Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku nabi sing ceritane riwayate kena didik awake dhewe. Tinggi tafaulan kanggo awake dhewe. Kanjeng Nabi Ibrahim niku ditekakne hujjah kali Gusti Allah baik dari hujjah syariah sing rupa napa niku hujjah didebat karo umat Nabi Ibrahim. Sapa iki sing metil napa niku patung sing gedhe iki? Kali Nabi Ibrahim kan diomong, yo sing metil lha kuwi. Sampeyan delok kapake sing gedhe mat nyantole nek endi paling yo sing gedhe kuwi. Bareng ngoten dijawab, apa yo iso? Apa bisa berhala itu menghancurkan berhala yang kecil-kecil? Ya kamu itu loh, wong berhala gak iso apa-apa, kok yo kok sembah. Ora manfaati ya ora maldoroti. Mestine lek sampean percaya lek berhala iso manfaat iso maldoroti, berarti sing cilik-cilik sing nutuk berhala sing gedhe. Basan dijawab ngono mingkem lho niku lho. Dzalika hujjatuna. Hujjah dituduhne kalih Gusti Allah. Bentuk hujjah jadal. Maknane debat nalika diskusi karo umati. Dituduhno meneh hujjah Gusti Allah sing luar biasa, sing dadi mukjizat Nabi Ibrahim alaihi salam. Gak trimo. Allah iki paling Ibrahim. Cekel Ibrahim dicekel, ditaleni sikile, taleni tangane, di napa niku ditaleni nang ngene saka bareng ngoten dibruk-bruki kayu. Sek arepe dibong malaikat teko, malaikat Jibril. Nabi Ibrahim piye tak ewango piye? Jawabe Nabi Ibrahim corok basa Rembangan. Aku gak butuh kowe. Kowe sapa? Padahal sing nekani sinten? Malaikat Jibril. Lu kelase Nabi Ibrahim wis arepe dibong. Ditekani karo malaikat Jibril. Ngono ritek malaikat Jibril sik ditolak. Aku gak butuh kowe, aku gak butuh awakmu, sing tak butuhi Gusti Allah. Akhirnya piye dibong tenan karo Raja Namrud. Kali Gusti Allah diabadikan di dalam Al-Qur'an, ya naru kuni bardaw wassalaman ala Ibrahim. Hei geni, ademo selamat no Nabi Ibrahim lho niki. Jan kaya wong Rembang tenan iki imane. Allahumma amin. Yo diamini mawon dadi donga muga-muga. Dalam kondisi apapun niki sing awake digoleki, sing digoleki napa? Istiqomah. Wong niku lek dalam kondisi penak,
Biasane jamaah sregep. Gitu. Jamaah sregep ngaji sregep kondisi benar. Tapi pikiran semrawut kok sik istiqomah ngaji. Wah, iki lho. Kira-kira imane yo koyok Nabi Ibrahim. Pikiran semrawut kok sik gelem ngaji. Utangnya akeh, pikirannya semrawut kok sik kelingan jamaah. Niki sing luar biasa. Artinya nopo dituduhne karo Ibrahim dalam kondisi terdesak pun padahal ono malaikat sing arepe nulungi. Aku gak butuh awakmu, maknane gak butuh makhluk, sing tak butuhi namung Gusti Allah. Lho niku. Niki lek pas bar ngaji malam Rebu mulai wah kaya tapi lek wis kadung rada adoh dinane. Rada adoh dinane lali neh. Lah yo ora apa-apa, pancen awake dhewe sekolah wis tuwek. Jarene ngukire di atas air. Tapi sing penting setiap malam Rebo panggang ngaji. Panggang ngaji. Ben apa? Ben panggah kalingan karo Gusti Allah. Biar tetap ingat terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Narfa'u darajatin man nasya. Narfa'u ngangkat sapa kita darajatin pira-pira derajat manasya wong sing dikarepne diangkat derajate kalih Gusti Allah. Niki makna sing asli. Gusti Allah narfa'u darajatin manasya mengangkat derajat orang-orang yang ingin derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki makna sing kedua. Lah jenengan pengen napa mboten diangkat derajate kalih Gusti Allah? Bu, pengen napa mboten? Oh, pengen apa nih gitu tukune. Lek pengen diangkat derajate kalih Gusti Allah, awake dhewe niki lho jaga judule alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin. Lek panjenengan wis iman tenan kalih Gusti Allah, ojo dicampuri rena. Piye amrih imane awake dhewe niku murni. Lek wis niku kira-kira narfa'u darajatin man nasya. Panjenengan akan menjadi orang-orang yang memang diinginkan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna rabbaka hakimun alim, sejatine pangeranmu memang zat sing maha wicaksana, sing maha weruh. Artine Allah niku maha adil. Makanya wonten keterangan al ajru bi qasdi ta'at. Gusti Allah ngekei pangkat uang niku mesti sesuai karo usahane. Gusti Allah ngekei walesan mesti sesuai kalih usahane. Koyok panjenengan nalika duwe perusahaan, bareng ngono duwe karyawan prestasi maka dapat bonus, karyawan biasa-biasa ya cukup dapat gaji biasa. Lho kan ngoten to? Biasanya kan ngoten niku. Lah awake dhewe sejauh mana memegang kekukuhane awake dhewe, imane awake dhewe, keyakinane awake dhewe kalih Gusti Allah kuwate sepiro. Lek panjenengan dalam kondisi nyaman, kuat megang. Dalam kondisi kepepet sik panggah iso megang. Imane panjenengan ten Gusti Allah. Niku peluang narfa'u darajatin min man nasya. Jadi oleh peluang kemungkinan iso diangkat derajate kalih Gusti Allah. Wa wahabna lahu ishaqa wa ya'quba kullan hadaina. Pangkat sing diparingne Gusti Allah dicontone kaya pangkate sing dikekne nek ngene Ishak, sing dikekne nek ngene Yakub, pangkate para nabi. Ning awake dhewe ora mungkin arepe dadi nabi. Ngoten to. Mergo napa? Muhammad niku khatamul anbiya. Bar Kanjeng Nabi Muhammad niku gak ana nabi. Gono ana nabi kira-kira Sayyidina Ali. Nabi nate dawuh. Sayyidina Ali ki alim banget. Ibaratno Sayyidina Ali niku lawange, Kanjeng Nabi niku kotane ilmu, Sayyidina Ali niku lawange ilmu. Nggono ana nabi baraku kira-kira sing diangkat Sayyidina Ali.
Sarehne bar Kanjeng Nabi gak ono nabi, makane yo derajate napa sahabat niku mimba'di auliyaillah, maknane dadi kekasih Gusti Allah. Pangkat sing dikekne hadaina min qablu wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu. Sadurunge Ishak, sadurunge Yakub, derajat tinggi memang ya dikekne nek gini Nabi Nuh, sadurunge Ishak karo Yakub. Wa min dzurriyyatihi lan setengah saking anak turune Nuh, Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun. Yaiku anak turune Nabi Nuh termasuk Nabi Dawud, Sulaiman, Ayub, Yusuf wa Musa lan Harun. Wa kadzalika najzil muhsinin, kon yo mengkono wimang walesane wong-wong sing gelem gawe kebagusan, maknane diangkat derajate kalih Gusti Allah. Lah iki opo Pak? Kok dadak butuh diangkat derajate kalih Gusti Allah? Derajat niku, pangkat niku lek sing ngekeki atasan, pangkat donya. Pol-pole panglima. Nggih ya. Nggih. Leres mboten? Pangkat donya niku polno, panglima perayaan. Panglima tertinggi di Indonesia napa? Presiden. Kan ngoten lho. Iku pol. Tapi lek pangkat sing ngekekne Gusti Allah, wis gak perlu bintang-bintangan panjenengan. Cara tiket niku sing kei langsung Gusti Allah. Makane ana riwayat di dalam sufi niku, di dalam kitab-kitab sufi. Wong niku lek diangkat derajate kalih Gusti Allah, nyawang donya niku, nyawang donya kok pegel nggih mboten. Nyawang donya niku rasane sepo. Artinya napa? Dunia ini kaya rene hargane. Sik luweh napa nikmat, sik luweh berharga ketika mukhalid nek ngene Gusti Allah, cecek kalih Gusti Allah. Neng kadang niku lek mboten dibuntel kalih adab. Wong niku lek nyekel tasawuf gak dibuntel karo adab. Sok-sokan ya ora mening. Ra meninge piye? Ya wis ketok lusuh ngoten niku. Tapi lek sik dibuntel kalih adab yo, ya cara wong disawang sik panggah mening lah. Makanya adab niku penting. Al adabu fauqal ilmi. Awake dhewe butuh napa diangkat derajat kalih Gusti Allah. Termasuk malih wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Derajat sing diparing neten Nabi Zakaria, Yahya, Isa wa Ilyas kullu minas shalihin. Kabeh limang termasuk golongane wong-wong sing padha saleh. Wa Ismaila wal Yasa'a wa Yunus wa Luton. Derajat malih sing dikene nek ngene Nabi Ismail, Nabi Yasa, Nabi Yunus, Nabi Lut. Wa kullan faddalna 'alal 'alamin. Wabeh mang wong-wong sing diparingi kanugrahan kalih Gusti Allah ing ngatasé alam niki. Kuwi mang merga napa? Nauhidne Gusti Allah, ngenyangi perintahe Gusti Allah. Makanya sampai nek gini Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad kuwi mang belajari muridé sahabat belajari tabi'in belajari tabi'in nek gini mudhun nek gini para ulama sampai teko nek gini awake dhewe. Lho niku butuh perjuangan. Lek mboten percaya kula cerita wonten setunggalipun karya sing ditulis kalih Profesor Agus Sunyoto, beliau ahli sejarah, di dalam histografi negara Indonesia diawali saking Nusantara. Beliau niku nulis histografi niku ilmu yang mempelajari tentang sejarah Nusantara dari masa ke masa. Dadi sadurunge Nusantara niki wong-wong bodho nyekel agama Islam. Biyen niku ana kepercayaan sing dianut karo penduduk pribumi. Lah penduduk pribumi Nusantara niku lek napa niku sejarah histografi nipun niku diceritakno
saka Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya niku duwe anak jenenge Sang Hyang Wukuham. Sang Hyang Wukuham duwe anak jenenge Sang Hyang Semar. Sang Hyang Semar duwe dulur jenenge Sang Hyang Togok. Sang Hyang Semar digambarno rupane ireng lek cara wayang. Niku sakjane dudone Sang Hyang Semar niki sing nganggone wilayah Nusantara. Wilayah Nusantara digambarne ditunggoni karo Sang Hyang Semar. Lah Sang Hyang Semar niki duwe dulur jenenge Sang Hyang Togok. Niku nganggoni sakliyane Nusantara. Sang Hyang Semar karo Sang Hyang Togok duwe kapercayan jenenge kapitayan. Niki ngomong sejarah, sekali-sekali sejarah lah. Oh, lo nanti maca sejarah. Ben roh sejarahe. Lho sing jenenge Sang Hyang Semar karo Sang Hyang Togok niki dulur. Lek Sang Hyang Togok niku diwujudne rupane putih. Ya kaya Semar, tapi rupane putih. Mergo nguasai wilayah sakliyane Nusantara. Wilayah utara Nusantara. Lek cara sakniki paling wong Eropa, ngono kira-kira. Lek Semar niku wonge digambarno ireng. Mergo napa? Ras Wajakensis, Homo sapiens wajakensis, asli penduduk Jawa. Lah di kepercayaan jenenge kapitayan. Kapitayan niku sing disembah diarani Sang Hyang Toyo, jerene ngono, jerene buku sejarah. Sang Hyang Toyo kuwi digambarno ora enek apa-apa. Sang Hyang Toyo niku uwang awung. Sing disembah ya ora wujud. Niku cara Sang Hyang Toyo. Nah, Sang Hyang Toyo kuwi mang duwe sifat apik, duwe sifat elek. Sing diarani tu. Nek cara sejarah sing diarani tu. Makane tu sing apik niku sifat apik, sifat elek niku diwujudne nek gene tu sing manunggal nek gene kepribadiane makhluk. Mangkane kapitayan niku sing disembah makhluk-makhluk sing ana tulisane tu. Contohnya apa? Tugu. Tugu iki disembah. Bar ngono watu. Nah, gitu. Bar ngono tunggak. Nah, niku jenenge Sang Hyang Toyo memang mlebu nek ngene napa? Kepribadiane makhluk. Nah, makane disembah. Lah sing dingge nyembah kuwi mang sajen sing dingge persembahan diarani tumpeng. Lah, nek tune mangga. Bar ngono sing dipundi-pundi kanggo ageman dinggo nyelametne awake jenenge tumbak. Nah makane barang-barang sing nek tutune mesti disembahi lek cara wong kapitayan. Lah aturane nyembah niku wong kapitayan niku meh kaya Islam. Nah, wong kapitayan niku enek istilah tulajek. Tulajek niku ngadeg. Sawi semedi ngadeg niku jenenge tulajek. Wis pirangane jam, 2 jam apa sak jam. Lek wis ngadeg bar ngono ya rukuk. Tapi ora kaya rukuke wong Islam, diarani tulangkup. Dadi ya ngadeg bar ngono rukuk. Bar tulangkup kuwi mang todem. Todem niku sujud. Jadi ya tulajek, tulangkup, todem niku sujud nek cara wong kapitayan. Makane ketika Islam niku mlebu nek gene Nusantara digawa para sebagian pedagang, sebagian memang dai. Lah zaman semono migrasi besar-besaran ten Nusantara niku tahun 1300-an, berarti abad ke-13. Niki mulai akeh. Ning abad ke-7 niku pun mulai masuk Islam di wilayah Leran Jawa Timur. Nah, daerah Leran. Leran niku asline corok mriki nu Loran. Loran niku orang dari utara masuk nek gini Nusantara.
Leran. Makane ana Tentuban niku ana daerah sing jenenge kuburane Siti Fatimah niku tertanggal 7 abad ke-7. Jadi tahun 700-an. Abad ke-7. Lah migrasi besar-besarane abad ke-13. Niku nek Jawa mulai akeh wong teko Cina, wong teko Vietnam, wong teko wilayah Persia. Makane abad ke-13 niku wis muncul sing jenenge Cheng Ho. Nek ngene Surabaya niku tertanggal tahun niku abad ke-13. Makanya nek Indonesia niki sebagian besar juga dipengaruhi budaya Cina, termasuk di dalam hal mengolah makanan. Contohnya apa tandur pari, contohnya nopo gawe tahu. Ini budaya Cina. Terus malih enten panganan bakso, enten panganan siomay. Ini budaya Cina. Makanya jenengan panganan tahu ini. Ini budaya Cina. Terus budaya asli Jawa niku lek emas. Emas niku lek corok bahasane Mojopaitan niku raka. Lek adik niku rai. Gitu. Adik niku rai. Tapi sakniki awake dhewe lek nyeluk emase kakak. Lek nyeluk rayine adi. Lha niku basa Vietnam niku. Basa Campa. Basa Vietnam. Nah, jenengan asli lek basa sing asli kaya basane film iki lho, Raka, Adi. Adi niku basa Vietnam. Basa Campa. Kakak, ibu niku basa Campa, basa Vietnam. Nah, ini termasuk sebenarnya kita itu juga dipengaruhi orang-orang Vietnam. Mergo napa? Salah satu Sunan Ampel niku asale king Campa, Vietnam. Duwe bapak jenenge Asmara Kondi. Niku saking Vietnam. Makane perubahan bahasane awake dhewe termasuk dipengaruhi dari Vietnam juga. Terus malih di abad ke-13 awake dhewe juga dipengaruhi dari bahasa Persia, termasuk sistem pembukuan. Sistem pembukuan termasuk malih sistem bahasa. Lek ten mriki mboten patek krasa lek ten daerah Jawa Timuran. Tapi lek ten pesisir utara niku krasa. Lek ngulang biyen lek awake dhewe kan lek wong kuno niku kan ngulangi kan alif fathah a, alif kasroh i, alif dhammah u. Niku lek basane awake dhewe. Nek basa Persia niku alif jabar a, alif jabar i. Lah niku basa Persia. Biasanya masih digunakan wilayah napa niku Madura kalih wilayah Jawa pesisir utara. Biyen lek belajari ngoten niku. Makane ndamel sistem Baghdadi. Baghdadi niku masih terjajah oleh Persia waktu biyen. Dikuasai Persia. Makane abad ke-13 niki masa mulai runtuhnya kerajaan Majapahit, akhirnya mulai banyak migrasi besar-besaran mulai dari Cina, Persia sampai teko Campa utawa Vietnam. Makanya Indonesia ini wong pinter-pinter. Bahkan budaya tulis ten Cina niku mulai muncul abad ke-7. Mulai muncul budaya menulis orang Cina itu mulai muncul abad ke-7. Mulai menyebarnya ajaran Taoisme. Lanten Indonesia niku wis mulai Sanskerta niku wis nulis. Makanya ketika migrasi besar-besaran dari orang Cina, sing dhisik dhewe niku malah Cina, mlebune Indonesia niku. Sadurunge Arab, Persia kalih Vietnam. Cina, makanya wong Indonesia niku wilayah pesisir utara, pinter gawe prau. Praune wong Indonesia niku di dalam catatan dinasti Ming niku diarani wong Cina Selatan. Cina Selatan ini termasuk Indonesia. Niku diarani suku Kunlun. Kunlun niku orang yang maritim, ahli di dalam kelautan.
Makane pas nalika dinasti Ming iki iso gawe prau sing dhuwure sekitar 7 meter. Dawane niku sekitar 10 sampai 15 meter. Maka orang-orang Kunlun, orang-orang Cina Selatan termasuk Indonesia, niku mampu membuat pesawat, mampu membuat perahu sing dawane niku pun 76 meter dawane. Dhuwure sekitar 20 meter. Berarti wong ngene awake dhewe niku bangsa maritim, kuat. Darani suku Kunlun, jarene wong Cina dalam catatan Cina. Lah, semuanya niku nopo? Diajarkan nek gini Nusantara, corok riwayate sejarah karo Wali Songo niku diajari tauhid. Ben wong Nusantara diangkat derajate kalih Gusti Allah. Diangkat derajate dunya akhirat, dunyan wa ukhron. Makane awake dhewe niku termasuk wong sing bejo. Wong sing bejo sik oleh piwulange napa santri-santrine para ulama-ulama sing dadi dai nek gini Nusantara termasuk Indonesia. Ini penting sejarah niku. Makanya lek tentu Kediri niku enten istilah Gua Selo Mangkleng. Ten Kediri niku enten Gua Selo Mangkleng. Gua Selo Mangkleng niku gua sing ten mriku siyen damel upacarane wong Hindu sing alirane Bhairawa kalih Bhairawi. Bhairawa Tantra kalih Bhairawi Tantra. Bhairawa niku wong sing upacarane sajene niku tumpenge ya panganan, ning lawuhe tumpeng niku daging wong. Omben-ombenane getih. Lho niku napa niku tempat Gua Selo Mangkleng niku tempat di mana pemujaane orang-orang Hindu yang beraliran Bhairawa Tantra kalih Bhairawi Tantra. Lek Bhairawa niku lanang, Bhairawi niku wedok. Makanya tahun sadurunge abad ke-13 niku napa niku Sultan Al-Gabah saking versi niku wis ngutus dai sekitar 200.000 wong ning garek sekitar 200-an wong mergo dipangani wong Jawa. Dipangani wong Jawa. Makane dadi dai nek Jawa jaman semonten niku ya abot. Mergo napa? Mergo sing diadepi wong sing panganane wong. Makane terus bareng ngono sing tekon sing dikongkon garap wilayah Kediri niku Sunan Bonang. Putrane Sunan Ampel utawa sing asli jenenge Syekh Makdum Ibrahim. Syekh Makdum Ibrahim karan Sunan Bonang niku dikongkon dakwah nek ngene Kediri. Makanya Sunan Bonang niku sing garap wilayah Kediri niku Sunan Bonang. Ning Sunan Bonang niku mergo punya ikatan kuat dari Tuban, akhirnya mulih panggah di makam nenek Tuban. Nah niki riwayate ngoten niku. Histografi nih, riwayate perjalanane napa niku Nusantara, wong Nusantara niku sampai iso padha nyekel tauhid, nyekel agama Islam. Makanya nek awake dhewe wis tauhid awake dhewe mancep ya oleh iso digondeli tenanan. Makane wala tamutunna illa wa antum muslim. Ojo sampai awake dhewe ninggal dalam kondisi mboten Islam. Singkat cerita sing jenenge Sunan Bonang niku gawe tandingan. Dinggo napa? Dinggo nandingi wong Bhairawa Tantra utawa wong Bhairawi Tantra. Lek wong Bhairawa Tantra upacara niku ngedep tumpeng. Bar ngono sajane tumpeng. Iwake iwak menungso, ombene getih uwong. Akhire Sunan Bonang ya gawe tumpeng, iwake diganti iwak pitik, ngoten to. Ngombene diganti teh.
Makane nek wong Jawa niku napa niku lek tumpengan sakjane niku enten napa niku jenise tumpeng rena. Sakniki wis modern, tumpenge pokoke rupane kuning enek tulisane HUT RI utawa lek tumpeng cara biyen niku enek istilah tumpeng utawa buceng kuat. Nah, ngoten to. Buceng kuat. Ana istilah buceng slamet, ngoten to. Dadi tumpenge putih, tengahe dikendhiti ireng niku diarani buceng slamet. Muga-muga diparingi slamet. Lek anak wong ninggal dikekne buceng ungkur-ungkur dipisah diwalik. Nah, niku jenenge buceng ungkur. Dongane muga-muga sing wis napa niku ninggal wis ora balik neh ya ora mungkin balik. Artine wis mungkur tanggung jawabe nek donya. Lah niku bar ngono lek syukuran arepe panen padi utawa arepe mugut lek cara Jawa. Lek syukuran niku sing dingge buceng punar. Bucenge rupane iku kuning. Niku maknane makmur muga-muga lek panen saiki akeh sok slot suwi tambah akeh. Lho ngoten jane. Terus enek istilah buceng golong sing dikepeli ngoten niku. Buceng golong dikepeli. Niki dongane muga-muga awake dhewe digolongne wong sing rukun. Makane golongane rena-rena ditumpekne dadi sitok. Panjenengan niku latar belakangnya macem-macem ya ana sing dadi guru, ana sing biyen dadi tentara, ana sing dadi petani. Golongane macem-macem. Ning didadekne sitok diarani buceng golong. Terus enek meneh sing diarani buceng robyong. Buceng robyong biasa dincepi karo kembang. Kembange rena telu, siji kembang mawar, loro kembang kenanga, sing nomor 3 kembang kantil. Dincepi biting didadekne sitok niku jenenge buceng robyong. Dongane piye? Muga-muga wong niku kabeh padha demen karo awake dhewe. Lho niku sakjane demen karo agama Islam. Makane kadang sing ngajatne ya mung apal carane ngajatne ya ora roh maknane kadang. Apa meneh sing ora tau ngajatne ya ora tau wis ngertine wis pokoke mangan enak ngombe legi. Ya mboten napa-napa. Artine napa? Merga saya suwi awake dhewe niki wis ngalami jaman padang ya ngoten niku sakjane ya ora wajib ning ya ora usah alok. Ngoten maksude, paham nggih? Nggih. Dadi lek enek sing nyekel ngono kuwi syukur lek dijelasno lho iki buceng kuat jenenge. Iki buceng slamet. Dipekai buceng kuat iki muga-muga awake dhewe lek bebrayan. Biasane buceng kuat niku digawe wong lek arepe adeg omah. Muga-muga lek omah-omah diparingi kukuh. Ngoten-ngoten to? Diparingi kukuh, cara lek omah-omah diparingi kukuh ora bubrahan ngoten. Terus diparingi buceng slamet muga-muga diparingi slamet mulai awal sampai akhire. Lho ngoten niku. Wis ngoten niku pokoke. Terus malih Sunan Bonang duwe murid jenenge Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga niku produke lek cara diwujudne diarani takir plontang. Gurune wis pinter gawe sanepan, sik diterusne karo Sunan Kalijaga. Gawe napa takir plontang. Nah, makane terus awake dhewe nika lek sura nika sak liyane gawe bubur sura niku enten riwayate Nabi Nuh slamet kon syukuran dilalah anak turune dilalah sing melu Nabi Nuh kuwi bahan makane wis entek gara enek sak nyumplit sak cekepan akhire bubur kuwi meng dicampur makane bubur sura nika sing asli bubur sura niku bubure campur ya ana beras ya ana kacang campur diarani bubur sura riwayat ngoten niku makane terus ditambahi takir plontang
Takir plontang sing sisih niku dikei dom bundel, sing sisih dikei dom bolong. Nggih nggih. Lali ora tau gawe takir plontang. Terus bar ngono dibuntel karo janur. Napa dibuntel godhong pinggire diparingi janur. Ya karepe awake dhewe ya aja kaya donge sing bundel. Maksudnya dadi wong sing cerdas ngoten lho, sing cerdas. Ben napa? Ben awake dhewe niki gampang ditekani nur, makane dibunteli karo janur. Wis ngoten niku jane. Jane ngoten niku. Ya lawi ndonga. Lah saiki wis zamane zaman Padang. Zaman Padang iki tegese ngoten niku gak wajib, ning lek jenengan ndak mantep lek ra ngono kuwi ya monggo. Ya monggo oleh-oleh ae, tapi ngerti ya karepe utawa tujuane. Ben ora awake dhewe salah dalan. Wo bubur sengkala, ben ora dipangan sengkala, nggih mboten ngoten. Diarani jenang abang bubur sengkala, jenang abang niku ya jenang abang. Bubur sengkala lek biyen bubur sengkala niku diguak. Lek biyen dikenter nek ngene kali. Mergo napa ngguak sengkala. Lah sakniki wong rasa-rasa nyatane dikai jeneng abang bubur sengkala malah Oh berarti wong saiki iki rasa. Sengkolane padha sengkolane. Piye kok kayak bubur sengkala dipangan. Malah mau diguak malah mubadir. Berarti wis cerdas. Berarti wis cerdas. Ngoten niku. Pada akhirnya mengke ya mergo zamane slot zaman dadi zaman Padang. Biyen ora enek lampu, biyen enek ngublik, saiki dadi lampu. Maknane napa? Zaman Padang. Biyen kuwi mang wong niku ra patek duwe ilmu retorika, ra patek iso ngomong. Maksudnya ra patek iso ngomong nih, ya lek ngomong piye ngertine ya ra sekolah. Cara wong kuno ora mangan bangku sekolahan. Gelemen kok bangku sekolahan dipangan. Lah sakniki maknane wong niku wis pinter. Artine wis bodho sekolah, wis bodho ngaji, wis bodho ngerti. Biyen gak ngerti. Makane wong biyen ki ya carane mulang ngoten niku. Nek diparingi sanepan, diparingi simbol niku gampang apal. Makane wong biyen niku tulis ndak ngertine. Lek enek wong lairan, laire ke zaman Gunung Kelut Bledos. Ngoten ditenane. Gitu. Kalau zaman paceklik lho kan. Zaman gestok lho, lha ngoten. Lah sakniki wis ora. Mergo apa wis enek akte. Dadi wong wis gampang. Makane wong kuno mbiyen golek alat ben gampang lek niteni. Lho ngoten niku carane lek mulang. Lah sakniki wis Padang. Nah, makane sing penting napa? Ya aja alok, tapi lek iso dingerteni. Dadine awake dhewe ben ora salah, paham. Anane tukaran mergo salah, paham. Muga-muga kula panjenengan diparingi kebuka atine, pikirane dangang, pikirane padang, uripe barokah, rezekine lancar tur barokah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا يا الله ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة إلا قضيته من حوائج الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم سلمنا وسلم أهلنا وذرياتنا من فتنة هذا الزمان برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق لأقوام الطريق والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.